Pita konan, kapan gusti Allah wiwit ono? Wangsulan, poin kapisan, gusti Allah orang duwe wiwitan lan ora ono pungkasan, panjenengan ono kanti jati dulan langgeng. Keluaran pukul 3.14. Gusti Allah ngandika marang muso, ingsun punika ingsun. Lan panjenengan ngandika, kanda marang bangsa Israel, sang ingsun mutus aku marang kowe. Poin kapindu, Gusti Allah iku sing wis ono, sing ono, lan sing bakal ono ing salawas lawase. Wahyu 18 8 Pangran Allah ngandika, ingsun alfa lan omega, sing ono, sing ono sadurung, lan sing bakal teko, maha kuoso. Wahyu 48 Papate makhluk urip mau du enem swiwi saben saben, lan kebak meripat ing jero lan jobo. Padinan lan bengi ora tau mandek ngucap, suci, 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 gusti Allah maha kuwoso, sing ono, sing ono sadurung, lan sing bakal teko. Poin katelu, gusti Allah iku ora owah, langgeng ora tau owah. Ibrani pukul 1.12 Kowe bakal ngalihake langit kaya jubah, lan langit bakal malih, nanging kowe tetep ora owah, lan umurmu ora bakal entek. Ibrani 13.8 Yesus Kristus podo wingi, iki, lan ing salawas-lawas. Poin kapapapat Gusti Allah iku ora kena rusak lan mung panjenengan piyambak sing ora mati 1 Timotius pukul 6 16- 17 panjenengan piyambak sing ora mati manggon ing pepadang kang ora bisa dicedai kang ora tau dideleng lan ora bisa dideleng dening manungsa kamulian lan panguasa langgeng kagungane panjenengan Amin. Kanda marang wong sugih ing jagat iki supaya aja kumalangkungan lan aja gumantung marang kasugihan kang ora mesti nanging ngenndelake Allah kang nyediakake kebutuhan kita kanthi lbr poin kalima Gusti Allah uga sinebut ramane langgeng Yesaya 96 awit kita us diparingi bocah lanang putra wis kaparingake marang kita lan pamartahan bakal ana ing pundak Panjenengan bakal sinebut penasihat ajaib, Gusti Allah Mahakuwasa, ramane langgeng, pangeran tentrem. Poin kaenep, Gusti Allah uga sinebut Allah sing urip. Ulangan 33:27. Allah sing langgeng iku pangayomanmu, lan ing isormu ana panangan Kang Langgeng. Panjenengan bakal ngusir mungsuh saka ngarep lan ngandika, pateni wong-wong iku. Ibrani pukul 10.31. Sing medeni iku tiba ing tangan Allah sing urip. Poin kapitu, Gusti Allah iku saka ing jaman kuno nganti ing salawas-lawase. Mazmur 92. Sadurung gunung-gunung kawangun, sadurung bumi lan jagat dijadikan, saka jaman kuno nganti ing salawas-lawas, panjenengan iku Allah.